biyongku biyong. Rene ta biyong. Dorong. Ya. Biyong. Apa? Biyong ngene iki lho, aku ki tresno karo Den Mas Broto ning kok Den Mas Broto kaya sia-sia karo aku, mbok aku njaluk tulung iki kok di apa ki jenenge dipernahke atine apa dipernahke ben Berat. seneng karo aku ngono lho. Aja kok nek kowe kok nolak, kowe kok engko ki aja nganti nek Broto wi nolak kok nek nolak aku sakit. Sakit kok nek aku sakit. Wis omong dhewe kono. Lagi. Wong berat. Kok berat? Berat to? Oh, berat. Kowe sapa? Destontenmu. Kok ana pawongan cat katon cat ora ki sapa? Iki Demit. ketoprak ora metu demit. Kok kowe tega? Ora napa tresnane? Sapa jenengmu? Cuwitan. Suminten. Apa kowe pancen tega? Mlatra, Mbak. Ketok. Apa kowe ora eman nyawang ayune Suminten? Katresnan kuwi kanugrahan saka Gusti kang nyipta jagat sing menungsa ora bisa nampik sarta milih. Pilih aku ya mung cempluk warsiah, parandene Suminten babar pisan ora ngrengga jroning batinku. Oh ngono to? Pancen. Ngono. Yo, Ya wis. ora tanggung jawab. Lah wong bener. Mas, jenenge tresna kuwi jalaran saka kulino lho. Tresna kuwi jalaran saka kulino. Bener. Nen kula nek apa jenengan dipun tolak, jenengan bakal kualat. Kok kualat? Biyong rene ta? Kok dadi kowe iki ra iso iki lho, iki kenapa kok dadi anu terus iki? Iki lho. Lah yen kowe pancen tresna karo aku napa dadak lantaran biyong iki? Panjenengan ana manut karo aku. kok. Mongko biyong iki lak ya ora tanggung jawab. Lah iki Biyong iki ra tanggung jawab. Kudune iki pinter nyimpen wadine wong wadon. Parandene kok kaya ngono. Biyong. Iki lakone pembantaian apa piye? Maksudnya bae ditebongke ben nganti dadi ngono lho. Broto. Piye? Welas sono anakku, Broto. Welas kepiye sing mbok karepake? Ora ketang ngomong sedina. Dadi bojone Aja sedina 5 menit bae aku terima. 5 menit yen pancen ora enak balekno. Oh, ya iso kaya ngono. Andum katresnan ngono lho. Andung katresnan. Ora bisa. Katresnan iki dudu barang lelemeran. Ning kuwi sifate suci. Ora kena kanggo dolanan. Bener. Aja ngono, ning aku tresno tenanan kok nek jenenge nampek wong wedok, engko bakal ditampek genti ngono cepet. Broto. Brat. Broto. Berat. Berat. Kamu mau enggak? Ah. Apa to? Ora bisa. Ora ketang mung saged deping netra tapa nang anakku. Loh. Kowe iki dapuk dadi sapa jare emban kok wong tuane si Suminten? Kuwi adopsi. Toprak adopsi. Lah wong iki boke ngono lho. Aku iki boke Den Mas Suminten. Broto. Nek pancen kowe tresno karo jenenge sing ceplok warsiah konen rene. Pratane cempluk warsiah monggo Bu Kesi Rahayu tok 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 tok. Monggo Bu Kesi. Kok malah aku sudah dicempluk. Ora iso. Iki ora. Ayo Bu. Oh, oh yang karo iki aku. Bu Kesi dados cempluk nggih niki penonton nggih. Aku metu saka anggota ketoprak aku. Tidak bisa. Ini gara-gara rumah tanggaku hancur karena kamu. Memangnya yang bisa dalang cuman kamu. Oh, Sana, kamu jadi cempluk. tepuk tangan untuk Bu Kesi. Wah, tidak estu niki Bu Kesi akan menjadi dalang. Siap. Tintingane lem. Wayangnya dibubarke tenanan iki. Oh. Masane sing iso dalang wong kowe. Kuwi len jejeg. Kuwi len jejeg keprak buanter mau ning omah bagane jejekin dasku kok. Gandane kang sekar kedua. Tepuk tangan para lega. Lawan kembang-kembang menor. Bagi iki dalange akeh men.
aku. Moh aku kuwi tipakmu, moh. Linarlan ayat-ayat tayan kanthi kusuma mangambar waraku sing dupa kanggo melon kelon kati mega lir membo piye coba? Wah, luar biasa. Sayangku, luar Masane biasa. kok bisa? Aku malah lagi ngerti sama ini sondalang apike kaya mengkono. Iso diterus kena serpak ayo. Nandani lawang lho. Lihat langening kabanggian naglar panda moncar ayo. Sing marahi sapa? Sanjis, ayo sana. Sampean bae kaya pinter men to. Gak sah ditepai. Ora sah ditepai. Kok apik aku ora tau. Sakit. Oh. Sakit Elisa mbok lem-lem mbok pangku. Pangku aku serong minggu ra mbok kapak-kapake ning omah. Aku ra melu masane. Iki gara-gara gareng iki lho, gareng iki lho. Nek kene ketemu Elisa aku gak digawe. Apa kuwi? Apa kuwi? Aku janjan sing tukang ngobong. Pinter ndalang. Iya aku percaya, aku perkara awakmu percaya. Apa kuwi? Aja meneh kok dalang ngremus bojo iso. Ya wis tak ngapura. Ning aku sayang sik. Wah, Dicium. yen pancen kowe ora gelem, kene tak wakili. Aja. Dicium nek Tinimbang Elisa. timbang diwakili gareng tak cium ya ora apa-apa. Ayo. Sapa? Sapa sinjen sing nesu sapa? Kene. Kok jek arep ngono sih, Dek? Sudah. Ini cuman fragmen saja. Nyuwun sewu Bu Sri, Pak Andreas namung geguyonan. Ning aku asline ya iso ndalang aja mung Arisa tok sih, Mbok. Kono-konoke. Ya lek anu iso ndalang gawe grup dhewe kono apa piye kono. Sudah.